Được. Được. Kenceng. Dan perang dinten guys, nyambut gawe guys, anak larennya. Nomor kata. Iya lumayan. Iya, betul. Kalau itu lembur ya langsung ini. Terus ke jalan. Langsung teng Bojonegoro mriko. Nah, orangnya kenceng mboten? Napa? Kenceng. Nggih. Rasa kawancen. Niki kenceng minuman. Niki damel hubungan suami istri. Oh ya. Ya niki kenceng boten sepiro suwe. Nggih Pak bener niku. Aku nggih makane badhe takut kok kadang gede lot ya oh. Iki dijamur yo. Mboten saged. Mboten napa sensitif. Nggih. Kena rasanya kedeket medak. Niki lemes. Insyaallah nggih. Bertambah. Kau mancang gitu. Kau mancang sama Pak. Serem. Kau mancang sama Pak. Gitu. Teman Pak. Apa? Ya Allah. Ya sari boten ya. Saya kula pijet ngaten meneng ae. Ngoten pijet nali ngoten kancaan. Bojo kula. Ya, dengar kok suwe. Apa pengaruh men pijet iki? Lagi. Wah. Wah. Panas. Enggak, empuk banget. Kan? Empuk langsung. Panas langsung. Nah, niki tambah paru. Oh, paru-paru Pak nih kayaknya. Bismillah. Enggak lu watuk nih, wis. Nek teng paru-paru Pak nggih. Belum? Nek watuk iki mboten paru-paru ta sing. Nggih. Paru-paru. Aduh. Nah, temen. Lagi awak lagian jelas diajar dikon pijet iki aku apa jelas iki awak guys tak ngrasakno awak non Pak ya. Sampeyan sik kuat kan. Ing mboten tiyat nggih. Sane Pak aku masih kula nek pijet iki. Kena sing sakit-sakit nggih mulai. Nek kelangan bojo kula niku
Gak loro ya. Sik gurung siap. Tak sudono sing loro sik. Tadi. Padahal mau didudul ya ampun. Mungkin pas sudono, weh, dikene. Langsung mulet. Iya nggih. Iki sampean napas yang paling kerasa. Tetep sekring Nggih. lega ya. Anu lega niki. Ya. Rasa plong ngoten. Nangis. Nah ini ngeten harus langsung buktinya. Masalah saraf ya, berarti langsung nyaut. Nah, iya. Masang pilek kan model tok pilek plek. Tak lho kalau didadi kanca kan kula watuk wis ngombe fik ya, ojo hati-hati lho ya fik iku kok nek kaya kancamu karo-karone bocok. Wah, aku wis ngono kepikiran tenan. Tapi jet arek iki karo semangat Ya banget. nggih, sing utama kan urat saraf itu. Ah nggih. Ya saraf mah diciptakan di batuk-batuk dite. Hmm. Di saraf ten. Aku di medeni awas lho, sampe ora ngobat watuk iku ya. Nek kok kanca karo-karo nggih, rencange kula nggih sampe karo-karone bocor. Ngoten. Terus tapi wingi salah obat apa pripun? Ngoten. Salah daden. Ya iki. Ya menurut paru-paru ini. Dua titik. Iki kali iki. Ah, Sing jelas kenceng. nggih. Itu total ngeten lho. Rasa Lho, tekan dindi. Tekan budi-budi. kenceng itu. Nggih. Aduh. Ngeten iki pun lara-lara lega. Tapi kadang nggih salah tafsir iki kadang ngeten lho iki. Kayak medis lah. Nggih. Oh, ini kok jadi pijet no, ngene-ngene medisnya nalar tukang pijet. Padahal tukang pijet itu ya belum tentu lah ana sing ngerti, ana sing kan iki lho. Ana sing ngerti masalah iki maine ning ndi. Nggih. Ini makanya kaya rencange kula sampe usus buntu lho, Pak. Nah, Tak balik cek anu sih, lari lagi 5 tahun ngono. Ya ngeten-wetenge loro dipijet. nggih. Lah sering loro weteng dipijet terus mari ngono gang setahun ini. Nggih. Tapi mboten langsung Pak ngoten terus nggih. Nggih infeksi. Infeksi 2 tahun atau setahun langsung operasi usus buntu ini. Cek ketolong alhamdulillah Mas. Nggih. Ayo mbak ketolong ini. Ora 5 tahun. Mungkin apa biyen niku? Biyen niku wetenge tanpa sing dipijet terus. Jadi ususnya kok anu apa buntu tak pripun ngoten. Enten usus besar, usus kecil. Nggih. Nah, kan harus dipatuh sisi urat Mas. Bareng kok didemakno alon-alon. Nek kados lara weteng itu sing ditoton urate mboten. Sami mawon. Nggih, hasilnya mboten maksimal. Masih Mas. Nah, ngoten. Kados ngeten iki jantung, paru nggih ndukure mboten diurut nggih. Nggih mboten maksimal, enteng Pak. Kurang maksimal. Ngoten. Ngoten kula kan kula tepakno terus ndukure kula diurut pisan. Insyaallah nggih cocok. Itu sok. Ini tuh biar dipijet-pijet dong ini padahal ya belum tentu dong tukang pijet kabeh masuk ya podo itu udah gak dewe-dewe ngoten to. Mesti ngoten Pak, medis iku mesti maine jadi pijet no ini ya. Nggih, enten sing ngoten, mangke mboten kabeh. Mboten kabeh nggih. Wah, enten sing nyaranaken kenging pijet ya. Nggih. Wah, aku ini pegedaya pijet, ngoten. Nggih. Iku dokter Jawa. Pun kulino pijat, kat alit ngoten niku. Yang sepune
seneng pijet. Ya mati pijet ya. Wis dipikir ki apa Mas, urat nek mboten diuruti napa anu. Sampo. Ya tidak metu ki apa awake iki tak anu. Iki kamu mboten kados sing mriku. Nggih. Mriki tak. Yo. Yo iki sini. Langsung ngertos jenengan. Dalam Langsung ngertos sing dia nganu. Gak digoleki langsung ngerti. ternyata nek mboten wani mijet enggak. Oh. Niki. Niki om mriki. Nggih. Iki mriki. Lho. Kan beda. Nggih. Lho. Ngoten. Nek mboten diakur ae. Aku mboten sepiro kaku sih, kakuan mriki kok. Nggih. Mak dengkule kencengan iki. Oh. Nah, sini iki kencengan iki. Sama sini iki. Nggih, kok malah. Lho. Ngoten lho. Nah, ini kan dada berarti nyeri sendiri. Lho. Biasane dipijet ngeten sampean wis bal ping 3 niki wis biasa iki Cak, ya Allah, suwe mbek yo. Iya. Ini Februari terakhir kita Februari atau Januari kok. Ya besok memang itu. Nggih. Nggih sih, juga nih kalau lahir Agustus apa nggih Agustus. Kalau saja dengan ini lagi saulan apa beripun. Iya wis. Ini tadi langsung kan dodon konten. Iya. Mungkin kalau diuruti enggak enak. Doain enggak Mas. Tapi kok ngeten iki aja ngoten sekolah ya kayaknya. Betul nih. Aku lariin pertama yang bingung kok. Sing bisa. Sing jadi dipijet sing ngoten. Bingung kan nih. Ora inget. Ngeringet mboten mijet tinggi wedi. Wedi. Dis ndak pijet ngoten. Lah nggih. Wes bismillah wae. Iki nek atik ya lho senane berarti berhasil aku pijet ngoten. Jaluk pijet maneh. Oh berarti sukses sih. Tapi tekan diparingi di sisi tekan bae ngoten. Mungkin kemungkinan. Bae titisan lah ngoten. Mungkin. Saya itu bingung Mas. Makanya iki ora belajar. Sampai saat ini sing kula pertama kali mboten kula sanjangi. Nek sing niku pas sing pertama kali. Kanca kula ki ambak iki. Oh, rencanain jenengan. Nggih. Ya alah. Nggih, sampai saat ini mboten kula sanjangi ini. Pertama kali sing kula pijeni. Kula rahasia. Langgil lah. Juga
bahan percobaan nih. Nah, sampai niki nggih nyet dipijet terus. Mane iku mboten nate kula omong. Sama rahasia kula. Iya. Nah, cari rakyat kula nih. Apa ya kok mlebu metu? Bingung aku iki. Lho lha apa? Cinta sedih sih karo aku. Angkatan jedhi. Ngono kok. Dari jedhi. Wis nekat nih Pak Kira. Ini kali belajar berdalam ya, Mbak. Nggih. Biasa ya. Berkembang ki ambak nggih biasa ki ambak. Dikembang ki ambak. Tapi asam urat niku pijete pripun, Pak? Nggih awak nggih. Nggih teng iki wau. Sikil-sikil kok ngoten nggih. Nggih. Oh. Nggih titik kan ya asam urat nih kolesterol. Oh. Nah, yo jerit-jerit Pak menawa asam urat. Nggih. Bapak iku lho sing sering niku. Sampai abu pijet nang oleh raga, jerit gak oleh gak. Lho nek sampun nabung nggih harus dipijet, Mas. Oh. Dipijet itu maksudnya mboten kok dilemesno urate. Oh, ngoten. Kadare tetep tinggi, niku tetep dijaga pola makan ini. Oh. Mungkin didokno piyambak kali pola makan. Saged Pak ngeten iki. Nggih, nek pola makane dijaga, urate tetep kenceng, disuwe. Dikembalikan lagi niku, urat saraf harus lemes. Oh, ngoten. Ngoten. Sampai abu kok. Dok. Nggih. Pakai nang bulan iki sampai mari nyawan mesti kumat. Mergo napa? Aliran dari motor lancar sampai abu. Ini sampai abu Nah, Pak. ngoten, Sampai Mbak. ya Allah. Niku mboten lancar. Sampai tarak nih. Wah, Meskipun sementara, iya tapi ini urate niku kenceng. Nggih balik malih mboten maksimal. Harus dua-duanya. Kabare kolesterol yang ditarai, urate dilemesaken. Mana kula tulis tata urat niki kolesterol sama urat niki kan ini wau tujuane mboten kok ngedol kabeh. Kolesterol mboten. Ngelemesno urate niku. Sing duwe penyakit kolesterol asam urat ngoten lho. Oh, ngoten. Memang saged kolesterol dipijet kadare medun niku. Nggih. Bisa kontrol lho nggih. Nggih, harus dijaga pola makan. Dicamoni elok. Camoni ngoten-ngoten niku. Oh, alami. Nggih. Terus pola makannya nggih dijaga. Sampai ini. Yen urate dilemesaken pola makannya mboten dijaga kados sampean mboten diurut enak, keting ditedel. Iya, awak. Anu ngoten. Harus dua-duanya. Ngoten kok niku terong. Ana tiyang berat bari dipijet ya gak apa-apa. Bari dipijet gak dipijet ngoten mawon kuwi. Nah, ini jadi gelem-gelem ae. Ora paksa kok. Nek kepengin enak ya dire dicoba sih. Nah, misalkan kanjeng ojo sampe kok dipijet. Kan mboten semerap Nggih. Paling ngoten sing biyen niku salah daden paling daden ngomong ngoten niku ya. Nggih. Nomor setunggal nggih enten sing yang cok ngerti. Nggih, nek ngerti Enten ngoten sing nggih. yang ngerti temen. Ngerti teman. Sampai di lab ta. Padha ae di lab mau dikei obat gini kayak kadar iku tok alah. Wis Pak larang. Oh, mangane dadi tarak. Nggih. Parah terus saged digandeng pijet kotor saraf niki. Dilemesaken dadi eco. Enten sing ngarani vertigo, kalau dipijet. Nggih. Niku ngoten iki kan. Kula nanggapi kalau pijet gak apa-apa, cek awet to roke. Nek ngoten. Nek kepengin enak ya dulune kene. Niku anu nggih tekanan darah nggih. Napa? Tiga darah mboten pusing ngoten ta. Vertigo niku. Nggih, pusing. Pusing to. Nah niku Tapi anu nggih. Beda kali darah tinggi siji. beda. Mas.
Kula ngaran vertigo niku kadar oksigen dalam darah kurang. Oh kurang sama. Nggih, teng otak akhirnya griyeng-griyeng niku kados ten muter-muter niku. Oh. Nah niku enten sing dugi faktor bener-bener oksigene sing kurang, enten dugi penyempitan urat sarafe sing menuju teng kepala niku. Jadi bener-bener metabolis dalam tubuh niku kurang. Nggih, mboten stabil. Kedua metabolisnya stabil, urat saraf yang nyempit. Jadi mboten saged naik ke otak, ke kepala niku. Ada akhirnya griyeng-griyeng niku. Contoh riyen upacara pas hari talit dari sarapan kepanasan semaput. Nah, nggih. Nah ini kan pengaruh ya di perut. Akhirnya suplai ini girang, semaput. Pacara terus sarape bablas semaput mesti. Nah, bukan kuat awake. Mereka suplai ini kurang. Urat saraf normal, sing metabolisnya sing dok, ngoten lho. Nah nggih. Kan mboten langsung diponis iki mboten metabolisnya. Tapi genetik nggih pengaruh ya Pak, anu ya tadi. Nggih pengaruh. Mana kon nyekel kiai mboten wani ngarani langsung. Ngeten kula jawab dicoba riyen, diturat misawon nek saged nggih. Yen diturate nek mboten saged nggih. Usahaken malih ngoten. Nah, pikir ditangeti napa enten perubahan ta mboten kan. Misalnya ngecok berarti diturate. Nggih. Ndak. Kamu tak jenengan. Ndak. Sampeyan mboten sanjang ajeng cekelan iki. Jangan ngomong. Iki susah. Mana kalau kadang nang rumah sakit ningali tiyang seakan hasil mboten foto obat, foto urut. Aku yang mboten wani ngandani. Tingali niki foto karo iki kok pikiran. Enten ngoten operasi lambung iki. Napa Mas? Wonten operasi kok sakit. Ya ngoten. Aku mboten manusia anjing. Untuk hati sing lambung menika operasi lambung bocor halus ngoten. Terus nonton operasi kok sik sakit. Kalau meneng mau ngoten tenang. Kok kenal ngoten iki tulisan jan. Ini percaya tiyang ngoten. Wah, pengen rumah sakit sakit. Jantung, orang kayak jantung. Nah ya nanti jadi dengkulan itu mau nenak asli nih. Berapa? Lagi keriwin. Aduh.
Mas Prapto terus lek dodo wis kacir. Nggih mboten kuat. Mboten napa-napa. Penting pun ditutuli didik ngono. Kan jam Pak. Ada nek gak nulis buat tulisan ditulis sithik-sithik. Nggih lho, niki tenan sing ngrasakne sing mboten sampean. Nggih. Niku lho kami nek lho. Lho rasane campur panas campur napa niki. Nggih. Lho. Nah niki urat menuju kepala. Nah, ngeten iki lho, teng kepala. Ya niki teng tangan. Lho kan beda. Nah niki tembus niki. Oh, Ya niki jero niki teng tangan niki. Barang ngeten ketoke sak nggon. lagi ya Allah. Niki teng tangan. Tulis sithik-sithik mah. Soalnya kalau wingi kakek nobat dadi awak iki wis wah pripun ngoten lho Pak. Nggih. Nggih butuh obat nggih butuh obat. Vitamin butuh. Nggih. Apa sing enak? Ini Dik. Iki pun cross enteng. Dalam? Cross enteng awak niku kan. Lumayan. Dia sing pertama nih sampai sejak awas lu Mas Jarum lo ya biasa ada yang pertama niku. Sing kedua pun mboten rasane jarum. Wis ning awak wis nyatu iki suwe ya awal roman. Astagfirullah. Lagi. Ya Allah tanah. Nah, ini ki buat teng kepala. Ini kita mriki. Ngoten. Sakit pengaruh teng nyeri ini, mata yang wau. Sakit tadi ini biasa nih. Nggih. Ya, teman Pak iki. Kayak ngawiti kok pertama. Tuh. Nah, sing kanan sakit teng mriki. Nggih. Kalau keluarnya teng mriki. Nyeri. Nggih. No tadi. Tuh. Biasanya yo pengen entar lho. Awak itu. Nggih. Suwe niku gak di Nah, nggih. Biasanya sing kedua niku wis biasa. Ya Allah. Jadi awak iki gak ditawa-tawa wis ngene. nggih. Tergantung suwe batune niku diurut. Nanti suwe. Kerasa kenceng. Lho. Nggih. Lho. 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 Padahal niku tangan. Didol ya. Oh. Kayak gopeng. So, push, push.
Tapi kok ngeten iki biasane nontone pinten nolan, Pak? Umpama paribasane nggih 3 bulan, 4 bulan ini mboten nonton anu. Biasanya nggih maksimal 6 bulan, Mas. Maksimal 6 bulan ya. Maksimal nih, Mas. Balik malih. Lah nggih, balik malih makan ya Allah. Sak suwe-suwe maksimal 6 bulan. Makane loro saniki, Pak. Ya Allah, sakno. Nggih, biasanya ngoten kula ngeten kan terus sedaya. Nggih. Akhire nek suwe mboten ya, lebih sakit Lebih sakit nggih. timbang sing dereng nate kula pijat. Nek kenapa? Pun nate lemah surat niku. Terus balike niku lho lebih kenceng malih. Lebih kenceng malah nggih. Ngoten. Ya Allah. Oh, nambah. Hari ini. Ini Nggih, sampeyan nginum, Rin. Minum Rin mboten apa. ngeten, Pak. Nggih. Napa? Ngoten niku, Pak. Nggih, sing jok niku lho sampean pijet niku darah niku stabil, Pak. Alhamdulillah, Pak. Biasanya 180 lho, Pak. Nggih, saniki. Sakniki paling kula wingi periksane 140 lah. Terus sampean kontrol kolesterol niku lho kan. Nggih. Niku darah mboten anu. Mboten nanti tinggi kan, 130, 140 kan. Pengaruh. Nggih. Di Niku pun kula cek pas sik mari sik dalung 140 biasane 160 ngoten. kuat sampeyan nak ngoten. Alhamdulillah, Pak. Tapi sampeyan nek darah rendah mboten kuat. Nggih. Sendirian. Nah, kulino darah tinggi. Rasane alhamdulillah wis. Merah putih.
sama coba nafas enteng apa entengan tinggi kemeriak sik men anu Pak napa orang kemeriak tak durunge kalau minum banyu hangat es ambiran hangat es saya ngelangi ini buatnya pasti banyu hangat es banyu hangat ya apik jadi nggih saya es tol hangat es jarang tapi nek kok motong ngontongane tampung ya Pak kenapa hitungannya kayak penglihatan gitu loh ben buat nonton ya kayak kok apa sih titik sarafe tinggi sarape oh, nggih sih tapi niki pun eco pun pun enteng Nggih. nafasnya lega pun